Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ali washabi azwaji wa abai mahdi walidayhi wa dhurriyyati wa ali bihi ajma'in sallallahu wa sallam alaihi wa ali ajma'in thumma ila hadrati jami'i ikhwani min al-anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wal ulama wal musannifin wal awliya wa jami'i al malaikati al muqarrabin khususan hadrati al qutb al rabbani wal ghathi sumadani syekh Abdul Qadir al Jilani رضي الله عنه ثم إلى حضرة جميع أرواح سادات الصوفية ونخصوص الحضرة سلسلتنا وشيخنا من طريق ساداتنا آل أبي علوي خصوص الحضرة سيدنا أحمد المهاجر إلى الله من عيسى سيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بن علوي ثم إلى حضرة الإمام علي بن محمد حسين الحبشي ثم إلى حضرة روح وجسد سيد الوالد الإمام محمد بن مسلم علي بن عبد القادر الحبشي وصولهم وفروعهم وحواشهم ثم إلى حضرة جميع أولاد سعد الجاويين خصوصا حضرة صاحب الولاية سيد جعفر الصادق سنان القدس بارد شيخ سنان كاليجوكا بارد ورسائي سنان موريو وجميع أولياء إلا في هذه البقعة وهذه الولاية وما حولها ونخص خصوصا حضرة وصولهم وفروعهم وحواشهم ثم إلى حضرة الإمام محمد بن محمد بن محمد بن غزالي الطوسي الشافعي والمشاريع لكتاب إحياء الإمام مرتضى الزبيدي ومن أجازنا هذا الكتاب وأصولهم وفروعهم وحواشهم أن الله على درجاتهم في الجنة ويكثر مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وجعلنا من حزبهم ورزقنا محبتهم وتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية ثم من جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وجدادنا وجدادنا وإخواننا أخواتنا وأصدقائنا وأستاذنا وأقربائنا وشيخنا ولجميع من له علاقة بنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ونخص خصوصا لجميع من له علاقة بجماعة مسجد جامع المهاجرين وصولهم وفروعهم وحواشهم أن الله يغفر لهم ورحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتن والمحن المؤذيين المعتدين من قريب أو بعيد ويرخي أسعارهم ويغزر أمطارهم ويعطي كل سائل منا ومنكم سوله على ما يرضى الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ده ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فضيلة المحترمين بارو عليهم بارو علماء بارو سبوه بني سبوه حاضرين حاضرات جماعة مسجد جامع المهاجرين رحمكم الله ورضي عنكم وبارك لكم semoga saderengipun kita ngelajengaken ngaos kita sesarengan wonten dalu menika kalau dari akan panjenengan sedaya saperlu niat i'tikaf wonten masjid sesarengan bismillahirrahmanirrahim nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala kalau wingananipun sampun membahas terkait fadilahipun Makkah lan Madinah ngantos dumugi hadis La tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid Al-Masjidil Haram wa Masjidil Hadha wa Masjidil Aqsa Muttafaqun alaih Kanjeng Nabi nate dawuh ingkang artosipun kirang langkung Perjalanan iku ora kena din banget-banget ake Ora kena din, napa istilahnya, disemangati betul ya Gih kan ngoten nggih, perjalanan arep lunga-lunga iku ora kena di banget-banget nek kejaba ning kene telung panggonan utawi telung masjid. Rupane pertama Masjidil Haram, ingkang kaping kalih Masjid Hadza, masjid ku iki, yakni sakniki nggih Masjid Nabawi. Yang ketiga Masjidil Aqsa. Lah dawuh niki secara zahir niku ngendikaaken bileh kita niko sebagai umatipun kanjeng Nabi nek ajeng tindak-tindak niko ojo terlalu bersemangat
semangatnya hanya pada tiga tempat ini. Milo ampun aneh, milnawi wonten sebagian para ulama ingkang ngendikaken berdasar hadis menika kita nek ziarah niku ora pati diparengke. Sapa nang ziarah kuburan, apa meneh ziarah peti petilasan. Al-masyahid niku lho maknane petilasan. Meneh ziarah kuburane para wali, para saleh niku ora usah terlalu ngoyo. Aja sik ngoyo ngalahno ngoyone awak dhewe nek arep mangkat Masjidil Haram, Masjid Nabawi kali Masjidil Aqsa. Nanging Imam Ghazali bantah pendapat niku keranten wonten pembandinge utawi wonten dalil sanes nggih punika dawuh Kanjeng Nabi kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha wala taqulu hajrun, rawah Muslim. Biyen aku tahu ngelarang seliramu kabeh he umatku, ngelarang napa? Ngelarang ziarah kuburan. Tapi saiki budal lo ziarah yo mang mangkat. Tapi nek tekan kono wala taqulu hajrun, aja ngomong sing elek-elek. Berdasar hadis menika ya kudune iso dikumpulke, ampun ngantos orang ngamalno hadis siji terus ngamalno hadis liyane jengene niku napa ninggal sunnah utawi ajarane Kanjeng Nabi. Mila para ulama niku piye carane dalil-dalil sing ketoke napa sing kadose bertentangan niku dikonsep dengan at-taufiq wal jam'u, berusaha untuk dikompromikan dan di kumpulkan ben iso diamalno kabeh. Mila tenggene napa wau hadis ingkang pertama ora oleh lunga dengan penuh semangat kejaba ning ngene teleng masjid, pengecualiane napa? Pengecualian ning ngene ziarah kuburan iku ora apa-apa, meneh kuburane tiyang sepae nggih ngoten. Tiyang sepae mbah-mbahane leluhure, ya sapa meneh nek ora putu-putu iki sing ziarah. Mosok wong liya anake Pak RT sing ziarah. Kan ngoten ya. Ora nyambung babar belas. Ngoten nggih ta. Misale kaya Mas Wafi kalih Mas Rafli. Waduh duwe bae. Mbah yo duwe jalure beda kabeh jelas ora petuk kejaba ning Nabi Adam misale kan ngoten. Mosok Mas Wafi ziarah gone mbahane Mas Rafli. Ora tutuk akal iku apa kowe kan. Malah Rafli kan anu iki suudzon ono apa ta iki. Lah makilo mila kuntunah itu kaman ziaratil kubur dawuh niku kudu ya diamalno nenten. Lajeng terakhir ingkang dipun bahas kali Imam Ghazali ingkang kita waos sesarengan inggih punika al masyahid, panggonan-panggonan keramat utawi peti petilasan. Dawuh Imam Ghazali fala tatasawa, nek masalah petilasan niku gak padha kabeh. Dene nek kuburane wong saleh, wong alim, para aulia niku dalam hal keberkahan sami, kita harus menziarahinya, maksudnya ngoten. Tapi nek masalah masyahid, panggonan petilasan niku tergantung sing manggoni. Nah, nek misale kita ngertos teng Jawa misale, kok ancen bener ana petilasane Kanjeng Nabi, ya berarti ku panggonan barokahan ngoten nggih. Tapi kan secara sejarah memang belum pernah terjadi, belum pernah ada Kanjeng Nabi nate pinarak tenggene Jawa kan ngoten. Sing wonten paling tuwebe saking jamané kita nggih ngendikane iki critane. Ana ngene daerah Jawa Timur nek mboten lepat petilasane Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kok iso tekan kene ya Allah alam jenenge wali mbok menawa kan apa meneh Jawa senengane klenik-klenik mbok menawa kudune dengan cara klenik kudu lagi percaya kan ngoten nggih. Lah niku kados ngoten niku apakah napa jenenge apakah niku mengandung kesyirikan boten. Nek tenggene pundi Timur Tengah utawi Arab secara umum panggenan-panggenan ngoten niku kadose ingkang kula tingali boten sek angker kados teng Indonesia. Nah, kula wangsulih meleh. Panggonan keramat petilasane wong-wong soleh tenggene pundi Timur Tengah, Yaman misale wonten panggonan Imam Faqih Muqaddam, panggenane Said Ahmad Al-Muhajir ira Allah tenggene sewun wonten Ribat Ilmi Syarif kangenane Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi sing isim tuturan niku keramat ya keramat tapi boten dikeramatke kados ten mriki kudu dijamas kudu boten tapi ten mriko nek misale perso ngertos oh iki pernah dadi gon salate Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi kita ya ikut sholat di situ. Nah, sebab napa pernah di dinggo sholat khalwate Imam Ali bin Muhammad bin Husain Habsyi. Nek wong Jawa kan ora langsung
topong meditasi. Udah kepengen ketemu ruhe Imam Ali. Wah itu segini keliru meneh. Tabarukannya berbeda, agak seperti itu. Mila kayak saat ini tenggine Mekah, wanten travel enggang nopo istilah. Menyediakan jasa, mangkat munggah tenggine gua Hira. Makin etikan gua Hira niku harus eh. Yo boten selfie foto niki boten. Ya kudune ya nek iso ya mriko salat kan ngoten kan tabarukan kalian panggenan ingkang nate dipun turuni malaikat Jibril kalian dipun pinaraki kanjeng Nabi. Carane tabarukan ngoten. Nah nek tabarukan kados sing kula aturaken nggowo menyan. Iku ngundang jin gitu, ngundang jin. Sing kados ngoten-ngoten niku dipun hindari dan itu memang potensi musyrik ya. Potensi ketemu kalih barang-barang ingkang mboten genah. Ana ngembo-ngembo sosok ngaku-ngaku Sunan Kudus misale. Wis cetha iku jin, ora usah di melu-melu ni. Dados carane tabarukan niku mboten napa nggawa menyan atau sane-sane sipun. Nggawa menyan terus apa meneh sesajen ya istilah e. Mboten kados ngoten. Lajeng summa laita syairi. Sumailai tasyari ailau alimtu lamun weruh sapa ingsun hal yumna'u ana ta den cegah hadal qailu sapa ikilah wong kang ngucap min syaddir rihali saking banget-bangetake perjalanan ila kuburil anbiya'i marang kuburane para nabi alaihi musallam misli Ibrahim kaya contone Nabi Ibrahim sing jarene tenggene Gua Harur wa musalan kuburane Nabi Musa tenggene Al-Kathibil Ahmar cedak Nil wa Yahya lan Nabi Yahya qila tenggene Dimashq atau Aleppo wa ghairihim lan liyane nabi-nabi niku wau mithal contone Nabi Hud tenggene Hadramaut falman umangka utawi nyegah min dalika sangke mengkono-mengkono syaddir rihal ila kuburil anbiya fi ghayatil ihalati iku ing dalem katoke ora mungkin fa idza juwiza monggo nalikane den olai hadza apa ikilah syaddur rihal ilal masajid ghairi salatatil muqaddasah den olai ikilah perjalanan ning gene masjid-masjid sakliyane masjid kang den mulyake fa kuburul anbiya'i mongko utawi kubur-kubur kuburane para auliya ngapunten fa kuburul awliya imongka utawi kuburane para wali wal ulama ilan para ulama wasulaha ilan wong saleh fi maknaha iku tetep ing dalem maknane ghairi al masajid fi maknaha ing dalem maknane asal al masajid fala yab'udu mongko ora dadi atuh ayyaku nadzalika apa yen to ono apa mengkono-mengkono kang tinutur min aghradir rihlati iku setengah saking tujuan-tujuane perjalanan sing apik maksude kama kaya barang ana ziyaratul ulama isa temene ziarah tilik sowan gene wong-wong saleh wong alim fil hayati ing dalem yuswane para alim minal maqasid iku termasuk pira-pira tujuan hadza utawi iki fir rihlati ing dalem urusan perjalanan lajeng al imam al ghazali ngendikaaken niki sak badane masalah napa panggonan-panggonan keramat beliau menjelaskan apakah masjid-masjid sakliyane masjid telu niku wau nggih niku kudu disemangati nek mangkat misal kados Masjid Muhajirin kan ngoten kudu disemangati nek mangkat dawuh Imam Ghazali singkat aose cekak aose nggih tetep kudu dimangkati secara semangat nah nek wis kaya ngono lah piye nek misale ana wong ingkang berpendapat berarti nek mangkat ngene kuburane para nabi ku yo termasuk sing apik kan ngoten wong kaya ngene iki dilarang ta apa ta ora dikaplok ta mboten diseneni ta mboten jawabe Imam Ghazali ya mboten gak oleh nyeneni wong sing duwe pandangan nek mangkat ngene kuburane wong-wong saleh niku apik nah kados madhabe awak-awak dhewe wong Jawa niki apa sih kali apa lagi ini ya nah terus Jawa ini harus bener nih nopo gawe kegiatan gawe panitia nopo berangkat ziarah wali songo misalnya kan ngoten ini sae keranten memang termasuk yang
dalam secara pandangan syariat menurut Imam Ghazali menziarahi kuburane wong-wong saleh, wong-wong alim niku termasuk kudu disemangati. Kudu di apa? Disemangati, aja ngasih gambleh ngoten. Maksude ngoten. Amal iki masalah perjalanan. Amal muqamu anapun utawi tengok-tengok manggon fal aula. Nggih, kalih menaim. Dikene buka menaim. Fal aula mongko utawi kang luweh utama bil muridi kelawan wong sing golek ridhone Gusti Allah. Ayu lazima iku yento netepi sapa murid makanahu ing panggonane murid idza lam yakun nalikane ora ana qasduhu apa pertujuane murid minas safari saking pelulungan istifadatal ilmi iku golek faedah keilmuan mahma salima senajan selamat lahu apa lahu kedue murid haluhu apa kondisine murid fi waqonihi ing dalem negarane murid pun niki wau dibahas tentang melakukan perjalanan kan pun genah nggih perjalanan sing paling apik ya ning mangkat iki niki Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa ditambah malih napa ziarah ning nggone kuburane para alim, para ulama, para aulia kan ngoten. Wong nek pas ijek yuswae disowani apa meneh wis kapundhut ya tetep iso disewani. Nah, nek urusan bertempat tinggal, nah misale ana santri ning mriki wong grogol, aku anu wah, pokoke mangkat ning Madinah, bar tekan Madinah aku ora balik neh, manggon dok kono. Manggon ning mriko cara Imam Ghazali ngoten niku sae tah mboten. Fal aula cara Imam Ghazali wong sing pun niti dalan golek ridhone Gusti Allah niku kudune tengok-tengok ora oleh keluar dari lingkungannya. Nek memang tujuan perjalanan keluarnya niku mboten golek ngilmu. Misale nggih niki ingkang kita mangertosi para ulama ingkang saking Nusantara iki rata-rata nek pun dugi-dugi mereka nggih mesti pikirane mbah balik. Mesti pikirannya balik. Iki mangke Mas Fardan, muga-muga jenengan pangestoni sedaya Bapak Ibu iki ana bocah kepengin nepol ning kene luar negeri. Teng pundi? Teng Maroko, muga-muga ya. Dadi teng Maroko niku bahasane apa? Maghrib. Lho kono maghrib terus. Ah teng Maroko jenengan pangestoni. Lah nek mugi-mugi ketampi nggih dados mahasiswa mriku. Lah kaya ngeten niki misale kok ketompo temenan tekan kene maghrib Maroko iku. Lah niku ya aja napa? Aja mikir wah nduk kene wonge ayu-ayu misale kene. Salah iku. Kudu wajib bali. Ngurip-ngurip negarane apa meneh duwe pondok sing wis mati. Nah, iku kudu diurip-urip. Kan anane mbahe gawe pondok iku ben ana santrine lah. Lah nek mati ku berarti tanggung jawabe sapa? Putune kan. Nah niku. Nah mila jawab Imam Ghazali selama perjalanannya tidak berbuah faedah keilmuan maka dia enggak boleh keluar dari lingkungannya walaupun misalnya dumugi daerah yang dituju itu dia tetap tidak berubah sikapnya ajek dadi wong apik tetap kudu balik. Fa in lam yaslam mongko lamun ora selamat sapa murid faya tuluk mongko golek sapa murid minal mawadhi saking pira-pira panggonan ma ing panggonan huwa kang utawi ma aqrabu iku luweh parek ilal khuluk khumuli marang khumul. Khumul niku ya delik lah mboten mawon. Wa aslamu lan luweh selamat lid dini kedue agama wa afrahu lan luweh kosong lil qalbi kedue ati wa aisaru lan luweh mudah luweh gampang lil ibadati krana ibadah. Fahuwa mongko utawi ma afdolul mawadhi'i iku sa'api-api ik panggonan lahu kedue murid. Nah misal niki wau kan contohnya wong berangkat tolabul ilmi ora masalah sing penting apa? Balik. Sing penting balik asalkan negara asalnya itu aman tentram ndak membuat dia apa kehilangan agamane tidak membuat dia kesulitan kehidupan. Tapi nek misal wonten tiyang wonten bocah memang piyambake ning negara niku negara konflik misale nggih lah negara konflik atau negara yang memang susah untuk mencari kehidupan ekonomi
utawa negara sing napa tanggone iku gregetno dadekno atiku ora resik malah tambah kudu emosi lah. Orang-orang yang seperti ini nek memang dhewe bener-bener golek ridhone Gusti Allah, muridullah. Muridullah maksudnya nyupreh ridhone Gusti Allah, maka dia harus mencari tempat, negara atau kota atau napa nggih, desa sing memang luweh cocok dengan kondisi humul. Humul niku nggih istilahe ora dikenal karo sapa-sapa. Yang mana panggonan niku luweh adem kanggo atine. Adem dalam artian apa? Iso ngibadah, ora ono sing ngaru-ngaru. Luweh selamat kangge agamane. Nah, misal ngoten nggih. Misal contoh gampange Jakarta, ono wong Jakarta. Pendino iki tanggo-tanggone klub malam ngoten nggih. Narkoba. Terus kelajeng gang sithik ya ono pembunuhan dan lain-lain. Maka orang yang seperti ini jika benar-benar muridullah nek pengen selamat temenanan nggih kudune pindah ning pundi, ning Kudus contohnya. Karena ning Kudus niku pondok akeh misalnya kan ngoten ya. Pondok akeh dan nek ibadah ora ono sing ngaru-ngaru, ora ono sing. Lah niku sing paling pas, niku sing paling pas. Mila beliau itu buatan menyarankan nek pengen selamat kono lho ring Mekah, kono lho ring Madinah, kono ring ngene Masjidil Aqsa boten wis saiki faktane nek arep ning Masjidil Aqsa ya malah toh nyowo kan ngoten kira. Nggih, ternyata buatan tempat-tempat itu walaupun itu afdhalul mawadhi secara syariat, panggonan sing mulia secara syariat, tapi beliau enggak menyarankan itu. Betapa banyak tiang-tiang orang-orang sing ngene Mekah Madinah tapi goleke mboten golek ridhone Gusti Allah, dadi tour leader, dadi mutawif, kan tur guide. Berarti golek napa? Golek duwe. Wong panggonan ibadah dadi cuan iku kepiye to? Ha? Gusti Allah mbok maklari, kan ngono bahasa kasare kan ngoten ya. Wong Gusti Allah rak narip kok malah kowe sing narip. Iki mah jenenge kualat atau kurang ajar kali panggonan suci. Nah, mino panjenenganipun ngendikan nek urusan bertempat tinggal carilah tempat yang memang selamat untuk agamamu, selamat untuk kehidupanmu, selamat untuk ibadahmu. Nah, boten dunyo niki boten. Nah, iku afdhalul mawadhi. Qala sallallahu alaihi wasallam, al-biladu biladullahi azza wa jal. Al-biladu utawi negara. Biladullah iku dadi negarane Gusti Allah. Wal khalqu lan utawi para makhluk ibaduhu iku pira-pira kawulane Gusti Allah. Fa ayyu maudhi'in maka utawi ndi-ndi panggonan ra'aita weruh sapa sira fihi ing dalem maudhi' rifqan ing kanca utawa dalam ketaatan maksude. Fa aqim maka netepo sapa sira wahmadillah ta'ala lan mujiya sapa sira ing Gusti Allah taala. Hadis dipun riwayataken dening Al Imam Ahmad lan Imam Tabarani. Dasare Imam Ghazali ngendikan bahwasanya seorang muridullah sing pun tarekah lah kasarane. Bahwasanya nek bertempat tinggal itu carilah tempat tinggal yang selamat kanggo agamane, selamat kanggo ibadah. Niki wonten dawuh Kanjeng Nabi dipun liwayataken dening Imam Ahmad lan Tabarani, tapi sanate wonten dhaif. Tapi bisalah dijadikan landasan. Dawuh Kanjeng Nabi atosipun ngenten, kabeh negara, negara ndi wae teng kene bumi iki, iku kabeh ya negarane hakikate negarane sinten? Gusti Allah. Ora ana iso muni, wah iki Indonesia ne negara Pak Jokowi mboten saged. Utawa Arab Saudi negarane Salman mboten saged. Sedaya niku kagungane Gusti Allah. Begitu juga wal khalqu ibadu. Kabeh makhluke Gusti Allah sing Islam sing kafir hakikate persasat kawulane Gusti Allah. Tapi nek seliramu niki dawuh Kanjeng Nabi, nek seliramu ngerti suatu daerah kono kuwe duwe kanca. Kanca dalam artian mboten sekedar saya hello kenal niku bonten, tapi memang betul-betul satu chemistry ya, satu frekuensi. Fa aktim wis tetep ana ndok kono krana ana kancane. Wahmadillah ta'ala lan bersyukur maring Gusti Allah. Artosipun pripun? Ternyata yang dicari itu bukan tempatnya tapi lingkungane.
Alek lingkungane apik, harapane napa? Ya apik. Kan ngoten nggih. Terus carilah tempat yang memang di situ banyak orang-orang yang sefrekuensi, banyak orang-orang sing napa tujuane sami nggih punika kibadah mari Gusti Allah. Tapi nek wis dalam berarti ngeten. Mafhumu khulafae nek panggonan iku wis jadi potensi khilaf. Senajan ketok ya apik, pondok iku apik ya. Tapi nek semune jengene gus-guse rebutan, mending ora usah ndok ngono teh. Lungo ae. Ana apa tujuane mondok pengen sinau agama malah dikasih drama konflik antar keluarga yai lah apa ngoten niku. Niki contoh mawon karena memang banyak terjadi. Tenggene ingkang dugi-dugi kula critane niku nggih ngoten, ora usah. Lah apa geger. Tujuan sinau thalabul ilmi untuk cerita apa gus iki tukaran mbek gus iki lah apa rebutan cewek misal misale wis ora usah tinggal mawon. Ngoten. Wa fil khabari lan iku tetep ing dalem siji khabar. Manburika utawi dawuh manburika. Man utawi sapane wong burika iku den berkahi sapa man lahu keduwe man fi syai'in ing dalem suwici-wici fal yalzamhu mongko becik netepi sapa man hu ing syai'. Wa man lan utawi sapane wong ju'ilat iku den dadekake ma'isyatuhu apa sumber pencaharian nggih. Sumber pencahariane man fi syai'in ing dalem siwi-wici falayan taqil mongko ora kena pindah sapa man anhu saking syai' hatta yataghayyara sehingga dadi berubah alaihi harus berubah apa syai' alaihi ing atase man. Nah, ini iki wonten hadis riwayat Ibnu Majah nguwatake napa ingkang dipun dawuhake Imam Ghazali. Tapi Kanjeng Nabi ngeten, sapa wonge sing wis krasa entuk akeh barokah dalam suatu hal, maka dia harus menetapinya, aja ditinggal. Misal, contoh gampang ngene, iki sing gampang ngene lingkungan kula mawon. Ana bocah kemudian diundang ngene dadi madrasah Ustaz Rahmatillah misal iki. Nah, niki kula memang kula ajak niki, kula cerita mawon Ustaz Rahmatillah niki memang kula tingali masyaallah, kiai ikhlas gitu nggih. Terus kula ajak bantu-bantu melu ngewangi mulang tenggine madrasah tenggine iki rada tusibian peganjaran mriki. Ah nek ndekne memang merasa berkah di hal itu aja ditinggal Pak. Iki wasiat. Iki cerita mawon iki wasiat. Dadi nek memang merasa berkah nek mulang niku jangan sampai ditinggal. Iku urusan barokah. Karena mulang niku mboten apa nggih bisa dikatakan bukan sebagai mata pencaharian tapi memang niku ibadah. Mila dawuh ngoten sing merasa diberkahi nek mulang rasane nikmat, rasane tambah ilmu, tambah takwa, tambah khusyuk. Nah, iku tetepi, aja ditinggal. Nek urusan duit pripun? Nah, terusane, wa man ju'ilat ma'isyatuhu fi syai' fala yantaqil anhu hatta yataghayyar 'alaih. Sapa wonge sing mbut gawene niku memang dari satu hal. Wah buat kawin apa ngegrab ya kena itu salah ngegrab utawi dados tukang ukir khotot tulis kaligrafi dan memang itu satu-satunya mata pencaharian niki berarti Kanjeng Nabi berbicara secara logika syariat berbicara secara logika fala yantaqil anhu ojo pindah sih sampai bener-bener memang kondisinya berubah dodolan es teh ora payu terus lah itu berubah ora masalah. Tapi nek iku dodolan es teh kok payu gede terus. Nah, tekuni di inovasi, piye carane berkembang, buka outlet di mana-mana kan ngoten nggih. Harusnya seperti itu. Nah, ini berarti Kanjeng Nabi di hal ini berbicara tentang logik, ya, tentang hal yang bisa kita terima secara logis. Misal contoh, buat gawe wis napa? Wis dhuwur jabatane. Iki wis dhuwur jabatane, wis kepenak, sembarang dipernahke. Yo aja pindah sik, Bro. Nggo apa alasane pindah? Ila kejaba nek ancen mbot gawene niku sobat utawa haram. Ha niki sing sakake niki sing wong lagi hijrah-hijrah iki. Kuwatah kasus iki, kanca-kanca salafi niku masyaallah mereka itu dalam hal napa semangat beragama kula akui jempol. Nek semuni hijrah terus syahadat meneh ning ngene ustaz Wahabi misalnya, wah itu totalitas mereka. Tapi akhirnya ya masyaallah banyak cerita yang sampai kepada kita wong memang hijrah
dari kerjaan yang kurang halal menuju pada yang halal yang diridhoi Gusti Allah ya nemu dalane, tapi kudu gelem rekoso ngoten mawon, sesimpel itu. Kathah kasus misalnya kepala dirut bank misalnya, bank itu kan cetok barang-barang sing subhat ya, cetok subhat ya, ono riba malah kan ono riba, ngoten niku weh kathah ketika hijrah terus dia dodolan gedang goreng, gedang goreng dari direktur utama menjadi dodolan gedang goreng, ya malah sugih dari situ, mulu ya, kados nuwun sewu, kula gadah guru asmane itu insya Allah itu Sami Persa Habib Abdurrahman bin Hasan Al Jufri Panjunan niku. Wah niku riyen ngendikane nek turu kasure niku mboten kasur napa jenenge kasur busa niku mboten turune kudu wet to. Saking sugih tapi dolanane properti. Lah iku kan nonton barang-barang sing mboten leres. Lah akhirnya dibuang kerutke kali Gusti Allah. Sak niki napa? Dodolan apa nasi kebuli. Bahasane garwane sing penting good gawe dan itu aziz. Aziz itu mulia daripada dadi habib sing dawir. Dawir iku napa? Golek majelis, golek panggung, mulai entuk bisa roh. Masyaallah. Salut kula memang sebutaken asmane keranten kula kagem mawon kali panjenenganipun. Artosipun ya secara logika dan harus syariat bersama jalan. Waqala Abu Nu'aim Fadl ibn Dukain asmane ngoten. Ra'aitu waras apa ingsun Abu Nu'aim Sufyan ats-Tsauri ing Imam Sufyan ats-Tsauri Allah. Wa qad ja'ala lan teman-teman wis dadekake sapa Sufyan ats-Tsauri jarabahu ing sakune nek sakniki ya dompete ngoten. Dompete Sufyan ats-Tsauri ala katifihi ing atase pundake Sufyan wa akhadha na'laihi lan ngalap sapa Sufyan ats-Tsauri na'laihi ing sandal lorone Sufyan biyadi kelawan astane Sufyan faqultu moko matur sapa ingsun Abu Nu'aim ila aina ya Abu Abdillah ajeng teng pundi duh Imam Abu Abdillah qala matur ngendikan sapa Sufyan ila baladin marang negara amla'u kang ngebaki sapa ingsun fihi ing dalem balad jarabi ing sak ingsun sak yo kena karung nggih saged bidirhamin kelawan duit dirham. Nah ini masalah ma'isah malih. Sufyan ats-Tsauri niku lak terkenale ulama sing zuhud saestu. Sering kula nek khotbah te mriki terakhir sing khotbah niki nggih tentang Sufyan ats-Tsauri. Nah niku zuhud saestu niku. Kena-kena disangoni pemerintah kale wong-wong niku mboten purun saking zuhude. Dan wakila beliau kapundhut juga dalam keadaan miskin. Niku wonten Abu Nu'aim Fadl ibn Dukain murite niku cerita siji dina aku weruh guruku Sufyan ats-Tsauri niku nggawa sak utawi nek dalam bahasa sing lebih ageng meneh berarti nggawa napa karung dia gembol dhewe sandale dicangking terus tak tangkleti ya imam jenengan iku ajeng tindak pundi to kaya wong arep rebut gawe jenengan itu imam lho kok malah nggawa karung. Nek cara mriki kok nggawa pacul bareng lapo kan. Ya cerdas nek pacul golek pencaharian melalui bertani. Nah niki jenengan nggawa karung sandal mbok cincing kados ngoten niku ajeng teng pundi? Dijawab ila baladin amla'u fihi jarabi bidirham. Aku lunga ning ngene suatu daerah sing iso dadekke napa? Dadekke karungku iki iso kebak duit. Berarti niyate napa mbot but gawe kiai ini kita tetap kudu but gawe, ngoten lho. Dadi senajan wis al-alim nggih, romo kiai sak disalami wolak-walik sekali majelis sekali mau idzah niku ora kena 10 juta, 20 juta misale ngoten. Iku tetap kudu jengene but gawe. Aziz. Wa fi hikayatin ukhra lan ing dalam cerita weneh. Balagha wis tumekani ing ingsun. Iki berarti ceritane Imam Sufyan ats-Tsauri piyambak. Angkoryatin saking siji desa fiha iku tetep ing dalem qaryah rukhasun utawi pira-pira barang murah. Uqimu karep mukim bertempat tinggal sapa ingsun fiha ing dalem qaryah.
Fakultu mongko ngucap sapa ingsun rawi. Wa taf'alu lan agawe panjenengan hadza ing mangkene-mangkene niki. Muqim ya Aba Abdillah aku Abdillah. Faqala mongko jawab sapa Imam Sufyan At-Tsauri, "Na'am iya. Idza sami'ta nalikane krungu sapa ingsun biru khasin kelawan urip murah. Barang-barang murah urip gampang. Fi baladin ing dalam siji negara faqsid mongko nujo sapa sirahu ing balad fa innahu mongko uta sak temene balad aslamu iku luwih slamet lidini ka kedue agama ikra wa aqallu lan luwih sithik lihamika kedue kekhawatiran ira. Niki nggih wonten meneh critane Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri niku nate ngendikan ngeten, aku krungu daerah kono iki uripe kepenak sembarang harga sembako murah-murah. Aku pengen pindah ronoe. Padahal wau pun di notis bahwasanya Sufyan Ats-Tsauri niku wong sing apa? Zuhud. Ahli ilmu, ahli ibadah. Wis muni ana negara panggonan murah itu pengen pindah kasean. Pengen pindah. Ajeng sing rawi ya takon njenengan niku wis levele ngono kuwi jek kok berpindah ke rono krungu nduk kono-kono urip luwih kepenak. Dijawab iya ora. Gas aku tak ngene iki gas tetep. Kenapa? Jawabnya, nek memang di suatu daerah tersebut terkenal itu barang-barangnya murah, urep kepenak, nyambut gawe gampang. Yus, nek iso pindah sisan. Kenapa? Fa innahu aslamu lidini kak. Soale sing kaya ngoten niku, negara sing kaya ngoten niku, daerah sing kaya ngoten niku membuat agamamu terjamin. Membuat agamamu terjamin, kekhawatiranmu berkurang. Terus justru golek donya niku dipeng-peng no ngono lho, golek donya dipeng-peng, tapi tujuannya napa? Ben agamane mboten kocar-kacir, kan ngoten. Dan juga rasa khawatirnya menjadi berkurang. Sinten tah sing tingkene donya niki urip ora ngrasa khawatir nek sesuk ora iso mangan? Kan ngoten. Sinten sing ting donya mriki nek wis berkeluarga sesuk khawatir napa ora iso nyekolahno awake? Mosok ora ana mau mikir ngono? Yo kathah mestine. Kan ngoten. Tapi nek memang tahu di situ ada kemudahan hidup yo dilaksanakan, dikejar. Tujuane napa? Nggih kangge niku wau. Iki janjane crito niki pas nganggung PNS-PNS sing luar Kudus ya, luar kota. Ya. Wah, aku untuk PNS ning ngene pundi Papua. Wis anggere dilakoni nduk kene-kene ra payu kowe kuwi ijazahmu nek kono Pak payu. Iku niku aja ngeluh kan ngoten. Angko nek bojoku napa selingkuh. Lah iku urusan dhewe neh kok rasa melu-melu. Tapi artosipun kekhawatiran itu akan berkurang. Nek dadi PNS di luar Kudus misalnya mung Kudus, wah PNS kula tebe teng kene Jawa Timur, ya apa-apa disiasati mawon. Wong memang maisahnya dari situ dulu. Nek iso berubah lah wadol, gak masalah. Mungkin pengajuan teng kene pusat ya, mengajukan pindah mutasi napa? Mutasi kerja di Kudus, ya, tak masalah. Nek iso. Niki kula cerita soalnya pengalaman kakak ipar kula piyambak. Piyambak niku mboten dinten berangkatnya teng kene UIN Wali Songo. Jadi ini gebok Kedung Sari, oh jam pinten mangkat jam 5 udah jam pinten mangkat teng kene mriko. Durung kena macet ya. Ngono iki tadi sambat. Piye ya Om, carane pindah? Saya dinikmati piro-piro anak bojo ke rumah atau ada duwite daripada kaya rada duit ngomong ada dulur liya daripada kaya rada duit lho kayaknya dong kalau kaya rada cedok ribe mending jenengan ije iso sodako ije iso ngatur itu yang sepa di selateni. Tapi alhamdulillah niki pun angsal rekomendasi untuk pindah tinggini IAIN Kudus kerja tinggini pasca sing doktoral nanti belum turun anu nene apa izine anu niku lha iki sekolah ngono iku. Jadi besok ada ono kanca-kanca sing PNS ya. PNS iku panus tenan. Ha iku yo aja gerundel ya. Tugas dimanapun dilaksanakan karena memang aslamu lidini ka tujuane kangge napa jaga agama dan mengurangi rasa kekhawatiran karena kita hidup dengan logika dengan pikiran ngoten. Wa kana lanus ana sapa Al Imam Sufyan Ats-Tsauri yaqulu iku dawuh sapa Imam Sufyan Ats-Tsauri hadza utawi iki wektu zamanu suin iku zaman sing elek tenan
La yu'manu ora bisa aman fihi din amanake apa fihi ing dalam zaman alal khamilina ing atase wong sing khumul-khumul delik-delik fa kaifa mongko kaya apa bil masyhurine kelawan pira-pira sing terkenal. Hadza utawi iki zaman tanakulen iku wayahe pindah-pindah. Yang tak perlu pindah arah juru sapa wong lanan ming qaryatin saking siji desa ila qaryatin marang desa kang liya ya firru hale mlayu sapa rajul bidinihi kelawan gawa agamane minal fitani menghindar sapa fitnah utawa ujian cobaan. Nah dawuh Sufyan Atsauri iki mun kula akeh ngomong Sufyan Atsauri lak apa memang sosok yang terkenal dengan zuhud tapi yo nek ngene-ngene ketok kedonyan. Dawe beliau ngeten iki zaman elek temenan iki. Wong sing khumul-khumul ngluthuk-ngluthuk ae iku ora iso selamat. Apa meneh sing terkenal kaya aku. Sing khumul iku ora iso selamat apa meneh sing terkenal kaya aku. Wis iki wayahe pindah-pindah, cari tempat yang nyaman, cari tempat yang mudah kehidupan. Tujuane napa? Ya firru bidinihi minal fitan. Kangge jaga agama ben selamat daripada godaan. Wayuh kalan den critakake anhu saking Imam Sufyan Ats-Tsauri annahu apa sak temen Ats-Tsauri qala dawuh ku sapa Sufyan Ats-Tsauri wallahi demi Allah ma adri ora weruh sapa ingsun ayal biladi ing dindine negara askana kang luweh askan kang luweh napa jenenge luweh aman utawa luweh tenang faqila mongko den aturi lahu marang kedua marang Sufyan Ats-Tsauri Khurasanu apa Khurasan. Faqala mongko jawab sapa Sufyan Ats-Tsauri madzahibun ai fiha iku tetep ing dalam Khurasan madzahibun utawi pira-pira madhab mukhtalifatun kang beda-beda wa ara'un lan pira-pira pendapat fasidatun kang rusak. Qila mongko den aturi fasyamu mongko apa dawuh fasyamu. Qala mongko dawuh sapa Ats-Tsauri yusyaru den isyarai ilaika marang sira bil asabi kelawan pira-pira driji arada ngarepake sapa Sufyan Ats-Tsauri asyhurata ing kemasyhuran. Qila mongko den aturi fal iraqu apa dawuh fal iraqu. Qala mongko dawuh sapa Imam Sufyan Ats-Tsauri baladul jababira. Ai Iraq utawi Iraq baladul jababira iku negarane penguasa sing zalim-zalim. Qila mongko den aturi Makkah tu. Makkah. Qala mongko dawuh sapa Imam Sufyan Ats-Tsauri Makkah tu utawi Makkah. Tudhibu iku iso ngelunturake apa Makkah al-kisa ing sangu wal badana lan hawa. Nah setungguh nah, ini kayak dawuh Sufyan Ats-Tsauri malih al-imam Sufyan Ats-Tsauri niku nate ngendikan aku ora ngerti negara daerah sing paling aman tentram selamat kanggo agama aku ndi ra paham aku. Jadi cara beliau niku negara Arab wis ora beres iku di zaman beliau lho, di zaman beliau apa meneh saiki kira. Dijawab, "Nah niku namung ning Khurasan niku le aman, sae-sae niku." Dijawab, "Lah, Khurasan niku apa? Khurasan niku kakean wong ahli fikih, kakean pendapat sing rusak-rusak sisan." Jadi pendapat-pendapat yang muncul karena hawa nafsu. Yo ngalim akeh tapi wis utuh duiten. Utuh duiten. Aku dinek ketok. Nek ngoten pindah teng Syam mawon. Ha ning ngene Syam niku ngene lho. Ngene-ngene, ngusaru ilaika bil aswab ngene-ngene. Islam iku wong sombong, pengen terkenal kabeh. Wis moh padha-padha. Ora. Dijawab nek ngoten teng Irak. Nah, teng Irak Baladul Jababira. Wah, Irak iku apa? Isine wong-wong pemerintah sing golem, dolim-dolim aku ketok dadi kewok sisan bahaya kan ngono. Meneh beliau adalah orang yang menyuarakan perkara yang benar, pasti potensi ditangkap kan lebih besar. Nek ngoten teng Mekah mawon, aman ta mriku nek teng Mekah wonten Baitullah. Ngopo Mekah? Mekah iku ndadekno awak karo dhuwit dompet kering tenan iki ya. Soale sedaya teng mriku iku iso larang sak wayah-wayah. Wong Mekah tanah tandus. Dia kalau mau mendapatkan sesuatu harus impor. Ana nah, Mekah nek carane ngono ya wis malah rak sida urip. Dhuwitku entek, awakku dadi tipis. Atosipun yes pokoke ngoten niku. Dan memang ini terbukti Mekah memang agak mahal hotel-hotelnya nggih, mahal tasrih hajinya dan lain-lain. Wa qala lahu rajulun gharib. Nah, cek pirang menit, Bro? 1 menit. Bon nggih. Wa qala lahu rajulun gharib wallahu a'lamu bis-shawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخل أتقياء علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا ووفى بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولينا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فاتب علينا توبة اغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولدينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة وجيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبي عدد ضش الصحب والحمد للإله في البدء والتناهي والحمد للإله في البدء والتناهي وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمة الله.